The hot is not public. Panasnya ra umum. Gusti, kula niki jane mboten pengen sambat. Tapi pripun meleh, Gusti? Mbok temperature niku rodok didonke sithik mawon, Gusti. Ndas kula niku kajenge mboten umum. Niki lho sampun kemutup. Nyuwun tulung sanget, Gusti. Alon-alon. Kula nuwun po piye ngono kok eneng wong kok ngujrus ae lho. Sopo kae? Apa le, kok mau njeluk aku? Anu mbah, mboten mbah, ngapunten, niki wau kulo meng kaget tok. Niki nak mbah Jum to niki? Ya le, aku ki Jum, aku ki lagi kesusu. Lah ngopo kesusu mbah? Daripada kesikut, mendingan kesusu. Anu le, kowe roh putuk ora? Mboten niku, Mbah. Lah teng pundi? Mau ki tak teturu ya le, patis turu mau tak deleke kamar. Terus mau tak tinggalne kebon golek kayu. Bar goleki kayu, tak goleki nang kamar putuku wis ilang. Ora eneng. Waduh. Gak nanti ya oleh tak golek ngendindi reneng ki. Lah pun dipadosi tengku dimawon, Mbah. Wis tak golek nang ngendindi ya oleh tak sak desa, tak obengi ki ora eneng. Iki ki aku arek UTW le nang tangga desa. Kok iso ya cah cilik melarikan diri? Anu le mbok njuk tulung digolekke putuku. Anu Mbah. Ngapunten kula ajeng anu Mbah. Yo, nggo wong jalan. Wah, nggih Mbah, nak ngoten. Kula tak mangkasen iki nggih Mbah nggih. Matur nuwun. Tenang le, aku ki mudeng. Kabeh ki nek eneng duwite mesti jalan. Nek ra eneng duwite ya maaf. Nggih no, leres no, nek mboten enten artone nggih. Maaf no. Matur nuwun nggih, Mbah nggih. Iki le, dhuwit iki dienggo DP, engko nek ketemu tak tambahi meneh. Wah, tenane, Mbah. Tenan yo le. Tak imboi, dhuwitku ki nang omah bagur-baguran. Tak nggo nguru ki kowe iso. Oke, Mbah. Oke, marki bar. Mari kita nyebar. Kowe rono, aku rono ya, Le. Nggih, Mbah. Nggih. Putune Mbah Jum. Putune Mbah Jum. Kowe nendi mulya le? Kae lho, mbahmu goleki mesake le. Jedulong, kok tak tumbas ke es klip?
bayi, jabang bayi, jabang bayi. Ngopo toki iki ngeget-geti aku. Lah sampean ngopo ae, Mas? Kok gerak-gerik tekstur tubuhe kaya maling. Ngulang maling, ngulang maling ngawur iki. Kenapa bagus sih kaya ngene kok tarani maling? Emang tampang kuwi tampang-tampang kriminal ngono apa piye? Lah tak kira maling kok, Mas. Gerak-gerike ngene iki. Ini lho ki entak kadani. Aku ki lagi goleki putune Mbah Ju. Mau wonge goleki putune bingung nanti-nanti ra ketemu. Ngono. Aku kan yo mesake to. Kayak wis nenek-nenek. Urip dhewe karo putune guru berdua. Malah saiki putune ilang iki jarine iki. Lah yo jenengane aneh. Goleki cah cilik kok ning semak-semak ning kebon-kebon. Kan cah cilik biasanya sobo kebon. Lah kowe iki yo ngopo sobo kebon? Ayo. Mbok anu, ayo diwangi goleki. Males. Loh, iki eneng danane, eneng uang jalane. Kok didom loro. Kowe selawe aku selawe, yo. Ah, nek enek ngene iki mesti aku yo mangkat. Iya aku yang mudeng kabeh kuwi nek eneng duwite mesti jalan. Nek ora eneng duwite ya ma. Les. Wis. Aku golek Irono. Heeh. Kowe golek Irono ya? Ya. Mar kibar. Mari kita nyebar. Let's go. Ora, Mas. Aku yo ora ketemu iki. Kene endi yo? Angel banget yo digoleki. Lah iya yo, Mas. Lah kowe wis goleki nang endi wae? Nang WC. Nang di rumah. Nang ngisor-ngisor meja. Pokok men wis tak goleki kabeh, ora ketemu, Mas. Oh iya, nang sumur-sumur mau tak inguk yo ora enek iki. Sudah ini nanti meneh yakin yo. Padahal tokin anggar ketemu arti tambahi duit lo jane. Berarti lah Mbah Ju bil duitnya bakur bakuran cari ini. Iso tigo nguruki ade wong luru. Nak aduh iso nemok ke putun kan lumayan cuan bos. Lah yo yo Mas. Iso ngutuk PS yo Mas. Sekarang mungkin yo. Lah yo. Yele putuku ketemu rong. Dereng Mbah. Niku mau kula pun madosi teng pundi-pundi, teng semak-semak. Nggih mboten ketemu, mboten enten nih. Lah piye putuku nek ora ketemu? Kancaku sapa? Masa aku nang omah dhewe le. Piye iso iki? Golek ana ya le, tak ketok. Mbah, lah putune jenengani iso berenang boten. Aja-aja kali ning kali nggo. Iki ngawur. Jeneng ngono kuwi. Aku pengen pipis. Walah, jebolane kuwi tak gendong to le. Kowe arep pipis? Ya wis, kosek engko tak tatur. Walah, putuku jebolane tak gendong ket mau le. Cedak watu adoh kraton garap luku